sepisan meneh awake dhewe lan rombongan ngaturake panuwun tanpa pepindhan wis dipercaya gladhen lan uga nderek mangani bagya penetan hari amal bekti kaping 77 taun Kementerian Agama Republik Indonesia ing panajab muga-muga Kementerian Agama Kabupaten Gunung Kidul khususé sansaya tambah maju misuwur lan anggone nglayani masyarakat sansaya apik jumbuh karo tema hari amal bakti tahun iki umat rukun Indonesia hebat masyarakat Gunung Kidul adem ayem guyub rukun wis saiki yo padha seneng-seneng suka mari suka mriki awake dhewe kanggo nglipur para masyarakat Gunung Kidul dikancani karo Mbah Waluya monggo rencang-rencang Mbah Waluya dipun atur iki ndak kanggo dipun sramataken kemawon monggo Itu sudah buka kelas. Kalau pilihnya saya buka kelas nanti. Menghilangkan uang tua. Ini semua coba wes mantel lah aku. Tuku bakso nih kok gak hilang-hilang bakso bakso. Lah orang mantel orang nyambut gawe.
tegese pindho lho. Sing aku sing bakule aku tak nonton kanggo Bang. Nggih. Pinten kok kalih nggo siji aku mah. Lah kanggo sing aku kowe lho iki aku. Angel. Waktu takon sama kowe kira 15.000 baru tak gowo sak kangkoke mure-mure iku. Ya sampai sampeyan. Nggih. Nggih. Dhewe niki piyambak. Dhewe apa kok dhewe masalah aku ora jombo. Sing jong iki malah kudune sampean. Iya, heeh. Wah, ayo sing rapor ning nggon aku ki kendane sapa iki? Mbong. Pak Haji Yusuf Mungiri MA, karo dijereke Mas Haris. Karena nggon aku ki Pak Haji Pak Haji Yusuf Mungiri ku sing ngendikan babakan acara kepiye ngono. Lah Mas Haris sing ngendikan babakan wis kok karo wae wis sudah semene wis tak dawake gamelan banyak tendo manggung son iki Aku bae kan aku. ora iki Iki karo bakul penyek. Aku ya dipesan pemburu pesen ro panitia. Foto-foto oke. Pokoke aku sing bakul sing lucu. Aku lucu karo ora iki ndelok anggaran. Awal yang salah semah unik. Kalau barang itu unik. Semangat sampai unik. Aku ki anggere SMA, ngono ki malah rumah aku lek nyambut gawe kepenak. Heeh. SMA iki ya. Kaya ngene kancaku, aku diundang kancaku terus ning SMA. Nggih. SMA ki mung salaman, matur nuwun, ampun kapok. Ayo sing dino ilmu SMK ya. Ya matur pokoke salaman terus matur nuwun ampun kapok. Wah, iki penontonane ngeyuk kabeh, monggo nek pendopo Mas luar biasa. Cik. Sing dene kepongkak kabeh. Ya do nindakake salat sing tenangan kaya aku iki poso yo dibuatku karo sing nendang kuwe aku men. Lah nomor 3. Poso wis entuk 7 dina sakuwe mau jam 3 aku mlaku ora kok masuk iki lungguh nang caplok. Nanti iki arep kulon kono kok. Larang kene wedangan karo nunggu buka. Ayo sampean to sing isro iki. Aku yo apa iya aku yo nambah. Aku yo kaya aku iki poso aku yo takon sing aku yo poso. Aku iki kuat poso. Nang sesasi aku ora embol. Untung aku dibantu min ayam iki. Apa terus mi yo madang Mas aku. Aram ya. Pun telah Mas. Ini kalau lagi. Oke, terus sekolah gini, bisa. Kok arane to? Ayo gimana wirawiri. Iya. Kisan wah saiki pancen Gunung Kidul karo biyen. Nggih. Kan saya maju pembangunan pertanian yo saya maju kerukunan yo saya maju. Pokoke Gunung Kidul kena contoh ya. Jalan yo saya apik, wisata-wisata agamane yo saya rukun kabeh. Oh, orang selesai. Sampeyan golek Untuk aku ke masjid itu cecak. Terus cagake nggon aku ki diukir. Diukir apa? Pokoke ukir kabeh ning nggo sedina ukirane mundak. Rakyat itu Ayo ki malah alami ya. ukirane iki beda akhire saka beda ukirane aku cagake Rosok berurat. monggo anggo bengi iki suarane yo. Sing kata iku diwong terane gotan. Iki matur nuwun iki pokoke kula dhewe mawon. Semoga sing dinapake pokoke kula nderek mawon. Ulah iki. Nggih. Niki kagungan kersa yayi-yayi sampun kudur kan? Menika sudah kalih. Terus Bapak sanesipun boten iki. Nggih. Oh, nggih. Betul mriku. Dadi sing iwuh isih ngendi ngono lho nggih. Nah, gitu. Nggih, matur nuwun pokoke. Nah sing napa? Pamundutan apa? Wae jane lho. Ayo senang yo menawa ditimbali nanten iki matur nuwun. Usah yo pokoke. Tenang lho Mbak Cangik, kula niku jane lak teng mriki niku kula ngeboti gandeng niki ning desa Logaden Mapane. Terus iki nang TBG Taman Budaya Gunung Kidul. Terus iki kepentingan kemenang. Niku kula boten iki kok nek jane kula niku lak donge niki tak teng Blitar. Oh. Nggih, Blitar ulang tahun mriko. Nggih. Ning kula ngeboti iki wong mriko kula ora diundang.
nganggur ya kenapa nganggur BP lah. Ngomong aku ki karo sapa-sapa ora wedi aku sing tak wedeni ning karo kalender. Akhire tanggal 3 ke tanggal 4 kuwi diri wong aku utang ya. Mula anggere kalender tanggal 4 aku wis cilaka ya. Pokoke sing tak wedeni jaket ireng karo ireng sepatu karo motor musuh iki. Kalau kuwi tahu dolan ning jenengan kan Pak. Kalau dalam pas bulan jenengan lah enek sing tukang tagih niku. Lah ngono jenengan nak melih sadurunge. Mengko nek anu bawal enek tukang utang ini omongannya nggak tahu lama lah tekal tenan mas jalan ini bahwa itu nanti deh kirangan kok buatan ngertos kok mau sandangnya dengan mereka jangan sandang jenengan iya nggak tahu ya kalau ya mereka orang enter ya mereka nama terakhir itu satu lagi ngomong biasanya ngaku sih mereka orang juga ngomongnya aku rano ya deh orang kan budi lah kok malah ngomong gue kurang kan ngomong betul enter nggak ada yang budi nih kalau ini aku yuk Bro, karena menyampaikan amanah kok. Sing pengen bro kehilangan dhewe aku. Lah, ana wong magih utang ada aku langsung beli nang kamar mandi. Lah kok sing nagih utang iki tandane motor iki terus aku gak pipis kamar mandine iki. coba Lah dibuka yo nyengok ae aku ning jero kok. cek yo. Nek sing lucu ketut. Ketut iki tenan. Magih utang ora dinenehi, nek jujur takon sing domah nang ndi lunga ora tau mulih. Wah, nunggu nang ngarep. Nunggu nang ngarepan wong iki tok nek omah kok ditakoni jarene lunga. Sampun buri iki lumantar iki dipakeni. Slek ngono karo ketut. Lah sing domah iki apa mati lampu. Wong sing lah ketut nang isor meteran iki. Wong iki gremeng-gremeng karo murepe lampu. Lah. Gara-gara mati lampu malah tentu dhewe. Wah, kok ini bentuknya apa ini? Nggih, pengen. Kok dong, itu sih. Penasaran kalau ini enggak apa, itu dewe-dewe ya. Ngono syukur roti kok buka loko-loko ono roti sing sesuai karo ikete. Ikete itu merah putih kuning dan lain sebagainya. Pikiran iki kudu sing jernih. Kaya iki sing jibaban putih iki kudu kabeh digunggung iki kudu sing resik kan langsung kabeh. Ya, sing aja doneras-doneras lho minta sing neko-neko ya. Nah, lili penan rasa abang-abang biasa. Oh, tenang kali penan abang iki mbebayani. Lah bayani. Lah biar musim coronanya tuh, kulit penan abang nganggo masker nganggo itu juga itu juga. Barang itu soal apa? Barang itu ini masker kaya wong memang. Lah iki jadi lagi dhewe iki karo kuasa lek ora tak lucu banget wae. Ya makanya senengane dhewe. Langsung takoni aku nang karo sapa Pak Dewa dhewe. Wah, ora kaya lho wis gas mudah. Ayo jenenge blanjo dhewe mongko kene lingkungan iki aja ngono. Kudu lucu. Waduh, lah iki mulane wong nang YouTube. Lah aku nek ngomong piye kuwi tak ndoleh ngerti kabeh. Dagelan iki ngrekoso. Mun nek bayar dagelan kok cocok. Yo ya ana men dina apa mau. Oke, saya. Nah gini yo ana sesuai. Wis sampe yo iki ana telu sing loro kanker sing siji cash. Oh, apa telu ana gede-gede banget ya lumayan. Ya apa kuwi? Ayo apa? Assalamualaikum Sugeng Mas Jan, Mas Wakijan saking Jakarta lan patokan Batu Developer nyuwun lagu apa kuwi? Jineman agar dipegang sawer 500.000 matur sembah. Ini kalau iya. Wilujeng dalu kula Pak Amin Yudi Widodo nyuwun tembang Wisa Kresna ingkang tembang Trikega. Tembang kula kagem Mas Jakarta Satrang 1.000. Saya sini. Kalau 500 saya satu itu saja. Ini baik itu mudah. Kenapa itu kula Pak Muhammad nyuwun lagu lir-ilir Sunan Kalijaga, kornya selawat badar, sawer praper 250. Oh iya. Kan kira-kira sedengan. Ya, ini aku sih Mbak. Kalau ini jenenge Cafe Gunung Piye. Cafe Gunung sih yo nyuwun sing apa jenenge kepenak-kepenak. Oh iya. Ora kepenak kan tapi gunung iki kok kosong kok. Lah terus apa sing arep
dibeke. Ampun iki kan gandeng bintang tamu jenengan. Sing seneng denger iku jenengan ngarep sinden monggo sing jenengan milih sinden jenengan. Ini kepareng jumlah ngadian menika ngaku cinta kepareng jumlah. Kepareng. Mas saya mboten ngasani pun ibu-ibu warang boten. Kan yo rasa basake. Kan ngono. Orang sinden, orang warang gono. Kula aturi nyawisaken gending dari lagu sampai gunung maki sinten ingkang kadawan lotre boten kedah piye. Dipaksakan untuk cendela sapa sing wis kanggo bakalan cepet tuwa yang kali ini sari gede jeruk buluk mandukan. Itu mulai kata kendali kecil seperti normal itu artinya kasih dulu yang itu memang us Sama. ada boleh kakaknya jeruk buluk ya masih kedua jeruk ibu ini mana Sing itu iki stoke. Oh, stoke ini ora baru yo kadang-kadang tuh cendela siapa saya nggak semut bakalan sempat tua yang kali ini saya kendi jeruk buluk mambu betul ya kakek sama buluk bilang kakek kecil kedua ceklek kumpul tak apa kendali kecil apa cinon lain itu aduh ya asuh telu nangnya pus dulu beli mobil wis kok ora apa-apa. sih gedenya orang rasa umur-umurnya Aku ngapalnya perkalian nih, hafal-hafal kok mesti. ayo Mbak Kilian Iya. CLN Apa? gimana? Assalamualaikum Bapak Layan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan. Alhamdulillah, pokoknya diparingi sehat, kalau ini diparingi lorongnya nyatanya aku bisa ketemu jenengan. Alhamdulillah saya urip ya, Mbak. Aku batin cas. Pak Dicas. Aku kan gelar kaki lu tak cas. Kok kaya HP lho. Gue kaya men sing HP keren aku mek kuwi maksud. HP, nanti singkatan HP. HP itu handphone. Oh iya, kini nggak tahu apa. Ya ini dok kan. Iya. Yuk, atur ke capek gunung. Nganggo bawah. Dibawani Iya. Moga Pak. Mana pergi saya. manajemen UNS. Oh, tahu nih. Sangat deh. Oh iya. Oh, Ada repot-repot tenan iku kuwi paham matur nuwun, Bapak. iki moga. Pak Kopi nggih. Mas, ada sekolah toh Mas? Oh, sekolah lho. Nek sama aku dia bos abangmu kan sekolah. Ayo. Nggih, samping dulu. Nggih. Makan isi nang. Nah, nang. Saben bengi. Termasuk rajin ya. Kok rajin? Ya, tiap malam saudara berbunyi. Lho itu sunah kok. Sunah kamu bumi. Tahajud iki Itu kan Oh, iya. pahalanya gede loh. mosok sampean kuwi. Aku kan belajar agama. Nah, iya. Aku yang belajar orang agama. Caping gunung Jula-juli kalajengaken bawanipun mawi jembleng dan mawi mawi koplo dulu. Delok tak wacane. Mawi koprol. Wis ora iki nyolong wae jeneng. Salto.
dipun senglengaken menawi saya nggih mboten sah. Ini lagi wae ora sah. Kok yo enek. Mana? Oh. Berarti ces kok sayang. Lah saya ora pakai apik tadi. Ora mlebu to listrik. Ngetrupan. Bagus. Yen nonganku Wis seneng. Jangan diecek kimpul jare kaya wismu lho, Mbak. Guru kaya nek sing wis nupas. Balik aku gosong. Ya pernah. Wah, ana dewe tahu ya. Lah ten ngapa kalah tukang syukur. Ya ayo. Orang itu dawuh Pak Guru. Pripun? Sing nganggo jam. Lah, kan ben ngerti waktu ben disiplin nek Kan ngaji jam itu niku. Pak Lah, Guru sama Bu Guru di sekolah itu sudah menerangkan anak-anak sekarang ini musim nyamuk demam berdarah. Ya. Kalau gigit itu di antara jam 10 atau jam 3. Ojo nganggo jam nyamuk emen bingung. nyamuk iki ora nyamuk kok ngerti jam lho. Nyamuk ini. Ana modern iki. Iki ben ngerti wayah ini ndak wajib. Sunah iki ben ngerti, Mbak. Nah, ini wayah ada apa? Subuh ya adzan kumandang. Asal lihat badan kumandang udah tak nganggo jam. Dasar yo gaya. Orang yang orang nganggo jam kuwi jam adan ngerti. Jam mobil ngerti. Lah jane kan padha dadi ora ngerti iki wayah asar apa wayah luhurmu lho. Ya ora nek padha. Pernah ora nang sing milih. Iya. Apa lu? Kaya rada glegek. Nah itu saya kok improvisasi. Yo aku iki percaya nek bisa engkok bergel suara kuwi iso. Pakai lagi lho. Ya kok ora entuk aku ora ngerti kuwi gara-gara kudu kok. Mbak, kaya aku lho nganggo sama sing Lah ben piye? ayo nek mangan ku tak tetap menang. Gitu. Banyak bro. Itu lanang karo wong wedok nek wong wedok iki nonton jam. Nek dalang iki nonton jam. Ada jarum we. Ya. Ya. Gono. Rakyat itu sorangan. Kita kok. Loh. Pesannya beliau sisa lho. Wis marahi rapi iki pesan sisa ke jeruk jahe potong sisa. Dan ini pelayanan yang baik itu seperti ini. Oh, ini nembung pahit. Oh iya iya iya. Bisa nembung pahit gimana? Kuatir ki nyanyak dulu. Ya. Jeruk nyanyak jeruk dulu. Mbak. Mbak. Aku ngerti ngomong ini ya, Pak. Sing ndi? Iki lho, gulane wis dipengin gula. Oh, itu kayaknya tahu wae. Acara-acara dulu. Mana tapi aku belum cukup umur. Nah, ini kan aku. Dia monggan. Gayane jangan aneh-aneh. Oh. Aneh-aneh piye lho? Rasa takon ke kuwi bawa.
Ini kayak obah nih. Au. Truk soal. Kok budak anak pas. Lah ngopo gore wong obah wae lho. Itu rasa ngurus aku memang dosa. Lebih kembung. Malah nganggo begini barang ini. Wah, semua madak ya anak jalan. Gue lihat begini itu aku bisa ya. Nah, Lo kowe yo iso. Lah kan anak jaran tadi Pak Karyanto jaran. Waduh, orang Pak Karyanto kok jaran. Pak Karyanto yo piyayi bapak iki dalam masjid. Suara mawon mawon. Mau? Banyak senenganmu ora apa-apa. lanjut ngono. Aku ora perlu iki senenganmu. Menyanyi Teko meneh. Mas sing kopi sini ngene iki piro? Iya. Oh, iki ana sing nini. Makasih ya Mas. Itu tergantung pesanan kuwi. Oh iya. Aku orang sedekah Mas Kevin sing wedi. Siarida. Oh iya. Mungkin sumpah kan kita. Bisa menenangkan pikiran. Kita sinden durane sadis pol. Apa bosone wis tau sinangi jago piye? Mane lo ngerti campur suka nadyan beda-beda. Nek putra
suarane mantep mongko ora tau seret iki jalan ono kene piye akeh sing padha iki sing dereke kabeh ora piye sopan santo kabeh liya akeh dosa iki jare busana muslim perlambang suci nek aurat kangen kudu tertutup rapi penampilan anggun disawang kantor alam dasar ayu monggo ditambah beriman sopan santun pasane mapan iso minta monggo haram ditambah pinter ngaji maca Al-Qur'an hatiku kadang rumangsa iran nek nonton sawadon dong aku pakaian rupane ayu awak putih radiwan ngalor itu lama putih dinggo pangeran cah saiki ora larang wong wedok aksi ning tulung-tulung yo sendok hati-hati sebab kasus pemerkosaan sering terjadi berbagai bocah wadon sing padha pamer lah nek biyen iki kaya tak kandhani nandang aku biyen modele bocah saiki awake rada lemu ditambah pokonge kecil tau lho aku sono pendek persis iki kok ditambah mulane nandang aku mulane biyen nek aku wis ora kabeh kira yo nganggo tatanan Saiki wis ora, Mbah. esuk sing sekolah besi nonton suatu kali tiga rosewani tangannya ngaduk diwudu mau panas awan-awan sing ingin nengok tengah cah sekolah katanya ngirit bunga kita mulai mentekan ngomong orang gawe bingung ibu bapak ugo simbah sore-sore sing ingin ngambil ayo tidur kabeh do minta becek karo kanca ora perlu padha sering yen iso ngono conto urip sing bengi-bengi senengane ora ketok sing ora ning bapak karo sing sing ora karo ala-ala ngerti Pak ora nganggo sandal ora nganggo sandal sito begitu kok sepasang kok sing aku siji iki badhe ya kok sandal Ngeten. Pon. Oh, pon. Apa tahu? Tahu. Ya.
Asal. Ya. Oh. Terima kasih monggo Mas Tenang Kementerian Kemenak Kabupaten Gunung Kidul ora beda-bedake pokoke ora mung ngurus agama ora mung ngurus agama nyatane wayang ya diperhatikan budaya diperhatikan monggo iki agamane yo nek ibu ki apa sange ki apa babong ki apa sikane gambane karo karuan apa nek tetep diperhatikan karena minyak ini budaya adiluhur tinggalane pewarisane nenek moyang atur sudah turun kemenangan kasih kepada muliwi budayanya Ini agama itu Mbak. Ini agama sing kudu dijalani apa wae cara Islam. Nah, enten nih. Niki tiga tinggi. Niki wong urip kang alam donya nek Jawa digathuke karo agama. Sing wong urip iki kathokane nek pancen ibadah no kulon, tapi awake dhewe kudu nyekel ibadah 5 pancen. Wiwit saka wetan. Wetan iki jarwo dose aja seneng gawe keributan. Kuwi ora disenengi karo agama, ora disenengi karo negara. Bener. Siji, aku kanggo barang. Kidul. Urip iki aja nggo dolanan. Dadi urip sentral dadi apa wae sing becik dadi dalan yo sing becik, dadi pegawai negeri yo sing apik, dadi biyoko yo sing tumata. Wis kidul. Urip iki aja nggo dolanan. Terus kulon ibaratnya kulon apa berdua kubur gempa ketika buatin awake dhewe umure tansah laku nadyan ngomong alon boko sedetik, boko semenit, boko sedina, boko rong dina, boko sesasi, boko setahun lor singkatane lor iki lek urip awake dhewe iki ora suwe ning kanan nek katimbang ning alam donya nah tengah iki dapat 5 pancen. Wong mati iki sesuk iki sing digegem apa? Sing digegem wong mati ki apa? Kuwi kudu ngerti. Apa? Kenapa? Sing digegem wong mati iki cecak iki digegem wong mati. Jangkrik iki digegem wong mati. Kemongko iki digegem wong mati. Lho. Sak ngerti wae ya mikane para winasis iki dienggo sanati siji amal jariah. Loro ju anak yang soleh, lu yang bermanfaat iku. Cocok. Jane aku arep muni ngono kuwi nek aku muni ngono kowe muni kepiye? Ora aku iki bakal sing mesek wae supaya kowe benerke gegese kowe iki pancen darah gomo tenan ngono lho. Dadi ngerti nek dipleseri iki kowe ngerti bagus boleh bagus kae pakai. Padahal Monggo jane ya kleru tenan. Ora yo ngerti nek kok amal syariah kemudian nek alhamdulillah iki sing digoso. Nggih, percaya pripun sak niki. Dan nek kodale pun dalu wong wayangan iki to. Nggih. Aku udah diwasuli ngono. Lah iki mulai wayangan yo bengi ngono. Peti disekeloke nang. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nuwun selawatan dina Jumat saking masuke Tangerang dilakonipun transfer. Ini kan mulai. Assalamualaikum kula Bimoni Sartio toko Yula Sambi itu nuwun capek gunung jendeleke. Nabi itu ya nek apa-apa. Ya. Assalamualaikum dari Melayu Bagyo hari amal bakti 77 Kementerian Agama nuwun makon kadung tresna. Katur kagem sedaya keluarga besar kantor Kementerian Agama Kabupaten Gunung Kidul semoga menak semakin amanah melayani umat saking Mas Biki Cahya Prasetya Resa dan keluarga Aponjo ya kemudian lagi sih bisa menangani benar. Nah monggo sampean kan ini sik kuasa jenengan lagu yang ada lagu sak sing dipenangani sik kudu piye monggo terus penyanyine sik kudu karo sidane sik dhisik monggo jenengan Kadung tresna sik kudu sik ngaturke pun sak tresna jenengan aku ora tresna guys ya berarti turun sak dimulai jenengan ora tak kudu nek
Sik kira-kira kadung terus sing suarane pas, sing kira-kira anggone jenengan sing suarane pas kadung terus. Soale apa? Nek ora gambar iki, nek nutut paku iki, terus nek sarung jagung iki, terus nek nyicak iki, gawe-gawe iki, terus sarung jagung iki. Nah, nek kadung terus sing di monggo sampean. Lah manut senengan. Aku ki mboten atau suarane iki. Apa iki? Ya. Wis manut senengan. Yo, mega ya. Ya. Oke. Seperti Mas. Sepotnya digawa tak jadi sholat orang pati kurung sholat juga Iya, saderengipun ngaturaken kula nuwun sugeng dalu selamat Selamat apa ya? Selamat ya hari amal selamat bakti ulang tahun nggih. Selamat yang ke-77 nggih, Pak. Oke. Nggih. Beda kulit aja jiwit, aja sengit. Beda agama aja Oke, beda. aja kayak dua murid aja gini. Apa ya, Mbak? Lah yo kaya ngono kuwi lho, ditikake kok padha wae tembunge kaya ngono kuwi. Tunggal murid aja jiwit. Tunggal guru aja ganggu. Nah, tunggal bapak aja lupa. Tunggal mbok aja mabuk. Ngono ki ngono wae men yo. Yang gawe, Hah? gawe. Aja aja nyuwek. Ya, lagune kadung Aduh, apa? apa to? Tresno. Kadung tresno pinakane pamundutan. Di parani. Ya. Sungguh. Ngomong. Wah. Rino wangi dadi Hati ini anggar dadi bola larang iso. Dadi rong taun. tanpa tanpa Rezeki enggak? Pokoke ora mangan ora turu. Nah. Pokoke teteki. Amor hati pawitane Oh iya. sentuhan rasa asmara jero ati kadung tresno Iya. Dia hamo sliramu satema loro asmara
Panjenengan kok lagune kadung tresno milih kula iki napa alasane? Ya sing Sinten sing ajeng kadung tresnane kula? patut terus lagi ra sing umure kaya kowe kuwi. Nek sing wis aku ki ora kadung tresno kadung. Kose kok kaya kowe kuwi apa loro. Lah ya tegese sing sak umur ngene iki. Oh, tegese kadung tresno. Contone Lah ya contohnya apa kuwi? Contohnya apa gitu sak kowe. Lah nek sing tuane ora kadung tresno kadung. Gitu. Betul. Wis kadung. Tresno kadung itu terus kadung lah piye wae tresno. Maksud niki nek kadung tresno ki lagi tresnane. Ngono kuwi kok menawa lho. tak bener. Lah nggih kali Bapak Ibu. Oh iya. Ya pele mau rasake. Wis dipinangani kabeh lho. Kayak Mbak Lalu malah dadi warang lho. Itu kok ndak nganu. Matur nuwun Mbak Canggih. Nggih. Iki ngelos dewan campur dipinangkan sedaya. Nggih kalau nggih menika. Nggih.
kula tak terus lakon sik mergo lakon isih dawa arep nang cendhek singkat. Siap, monggo ya terus ke lakon kula tak terus ke lakon kula. Nggih, matur nuwun. Monggo lajengaken matur danun. Ora anu sik nek cepat sik. Nggih, keparengipun saking Mazda. Nggih. Saderengipun kula mandhap tepimon kula kemarin badhe nyekar maca Pak Dandan Gulung. Nggih. Menawi lepat kula nyuwun pamit. Sami-sami dalah sami-sami ugi kula. Yo, apa mak? Ayo terus kelakon sik. Yo sak dene terus kelakon aja kudu mangsane dhisik kaya biasane. Yo. Khususnya lamun Kanjeng Sunan Kalijaga wae, bisa nggo wae. Para kule dalam satu Al-Fatihah.